Wes Bu, rasa jaluk-jaluk neh duite wis entek. Tanggo nungokno gelang kowe karo tanggo tuku HP ku ki mau. Yo Pak. Lha kok sapa nek Bu? Anake dhewe Pak sing ning pondok. Bocah apa? Ki bocah dhewe. Ora apa-apa no Bu. Bocah baru muni, Bu, ngono tokno kowe wis tangisan ki lho. Nape ngerti yo WA dhewe apa enek apa? Nduk. Ana apa? Iya, Ibu. Bocah njaluk kiriman duit 1 juta. Lah, trak tenan to. Bocah kuwi iki gak tau WA dhisik, nek gak aku sing WA. Tapi wong nak WA dhisik, berarti wonge njaluk kiriman duit, Pak. Wis apal aku. Wis piye, Bu? Kamu wae, Bu, tak dolene. Ojo. HP-mu wae lho, Pak, sing didol. Enak men. HP ro ngasih nganggur wis meh didol. Pak. Sepurane ya, Pak. HP-mu tak dol neh. HP ro ngasih nganggur kok wis bodol neh to, Bu. Mosok gak gelem ngalah karo anake apa?